Tunglong ramyang ningkang sasongko kumenyar Kuri bangkun tangko siring kang mas-mas murupe ing langit Mastu nopo sidem. Awi kena mastu silat mriki wang jagat karana sirang tandha kawisisaning di sono. Sono sinawu mlang mlebu temasus tantun lambaing budha jinantur tutur. Tatelo tulat-tulat ilat ing baradya. Minur situng apa-apa pramniskara karana diutum ing jaman purwa. Dinardi tameng lalata mangkat kapasran ing gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggung panggunggung sang murung ing kota sebebyar dumadining wayang purwa purwakaning kondhane narik runtuting basa dongeng gunung musu rasa yen winarasa ya karaos mulat saliro hanrasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca Jarwo sinakup cangjar tulung becewis gemlar jeneng pagliran ya iku sejati namriksani pagliran ringgit purwo Surya Candra Darung Yang Kartika pinurba kudrating kawasa sarira trihang idri bawana purwo tekeng duksina gilir gemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawapating kerembyang Dada padang ing kutu-kutu alangat toga buron monom yang buron tuya dada beranan tanpa wijalan padang terawangan naris yang diwang rawi ingin ngasam merbawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hangrani ukrabang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumru sang diwang arko katus ngeblak kenan giring abang ismu jenar kabar bamar naris yang diwang basonto Tanam dawa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucuking gunung kenemlan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega. Tanpa taes dangu selain kawula dasih den rasaku kaya buga ngarap tegal sawai anglur selur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samara wangi Sang Hyang Arkasa ya dangu saya inggil katon sunar jagat muskaton melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunar jagat kang samrebut yudha rebut tejo rebut kekuwung parandene dhateng ing kemadani kekuwunging praja ing astina ya ing liman benawi ya ing kuru janggala
Pranto negari ngang panjang bunjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karto Toto Turaharjo Pranto negari ngang kedua puri padang jagat tidur kuku seaduh kuncarane Turto kasus reng monco projo lah sino tuh wow Ingas tuh besaran ingat dulu projo ingas tino menang rucap lo dosa namaning sang noto Dosa raning sepuluh nama mus mestani jeduluk sang noto Prabu Duryudono Ya Prabu Joko Pitono, Ya Prabu Suyudono, Ya Joyo Pitono, Ya Gendari Suto, Ya Dastrat Mojo, Ya Santri Pamangsah, Ya Sang Guru Pati, Ya Kurawa Indro, Ya Sanoto Prabu Gondorio. Ya Tola Munaling Dro Gunung Agunotan Mendak Munaling Jalmo Luhur Datan Ungkulung Kulian Depan Kasoring Sesami. Yento Ginunggiyo Kering Jajahan, Luhuring keprabun saat dalam angketan obat duti pinunggal kangawi carito berisaju salto kepada mas tinggal natulo tulung gadambar kang pinalipit dengan cono pinatik sesotion overno lembek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginondowi tulis cepat kasturi dinam sanggaring probioto manggung ketanggung joko paloloro ingin sami ngambil pacaran keprabun banyak dalang sawung galing kacau asli panggung kang sami rupo Kinebutan laring manyuruh kanan kiring kongas gantan yang sana utuh Pindu perayangan blabar di mungkin pangkoraan Tembini kangkuni ngosero sifat kamanung sani Panjaya sanggiwang batoro kuwiro Dimaning kesugihan angin jawanta Ing jawi andir sanggaring poro kawulo Nayoko Begambir blabar Yaya samudro datan potepi Liwat datan kantun anung-anung tungling perut jeng astino Ingin sampun keparang terpepeh, terpepeh pindo soto metarangan Suku janggut teken dodo, mabuko susila stowo Menikoto warna risang nindyo, mantri, buko warasaning projo Ada dalem ing paloso jenar, rekino pati Haryo Sengkuni Yo Haryo Suman, yo Trigan Talpati Nadan sampung ngomong bro jambul wanan parantri pinan jelong asto batal wakling sang buminoto Krono gunya wasis pranoto toto rakiting negari ngastino Rukino pati hari sengkuni mengkerakan Nujum paran poro poro jay ngastino Pandito ing suko limo ya ing suko ponco Peparap begawan duno ya sanggung boyono Pandito buntas kawri sidik paning air sabarang pangandikani dadi Turto kasu dengan kasekten linanggung bebasan tinatah mendat jinromenter tinumbak bengkong sinuduk utuk bila datal muka lamun dados guruning sang yoporo soto kurowo pamungkasing pasiban kadang roto satro yang tirto tinaratin Haryo Kartomarmo bingungi kandir blabar sanggani yang sama gantung sibu tidem madani pasiwakan datak sakuling manggi kabis tinggal rawi pun otakung yang manduro sanuto prabu bolo diwo Dodo Gurawala ninggali Sanoto Prabu Duryudono Parandening mangke dereng keparang medar pangandikan Binarung suaraning Bendimonya mangungkung muyah Meriam pusoko ing astino Katundu beli Sanoto asa medar pangandikan Kumangulu jeling pangandiko Sanoto ing astino Prabu Duryudono ingkeng dereng Kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurpo risang merbengrat Om Om
cerita non ning basa wata maneka warna peteng udana miyang panjerah sarwarama ranggeng manik noro noro wata banyo kang su mirat kenyaring teco leliwa sisiring tadi kong wimpo kekandam re mi saparan mangambar kongas kong kong leng-leng kati kang awan sopo sopo Ngastina
toro tegek tegal kuru naryo yewo kresno lakuniro sireng prasuro miangkan wacanaka oong dulur narada kapangya luri melu karyo sang bupati sang bupati kebarenging abdi cuma dong dawu ngir mundi dawu mengendiko paduka anak Prabu Ingestino anak Prabu Duryudono paman lo sejenar ngi kadiparat anggresi paman ingsun berjoyo minungku dati batal wakil ingsun meranoto toto raking ting negari Ingestino muroti akimatu no marang maniro paman batih lo sejenar nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prating delahan anak Prabu Ingestina menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayekseka kapiyakar luhuring nusa bangsa tuwi negari Ingestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula ana nuningge dadosaken suka marwata suta raos ing panah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggresi paman ngadhep ngarsaning paniro paman patih loso jenar sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi ing kepatihan namung dherenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Ingestina nggir anak Prabu Duryudana sampun kula tampi dawah sami-sami paman loso jenar mugi prayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsaning maniro nuningge sampun mboten kirang pregi piswanipun ing abdi ing kepatihan nggir anak Prabu Ingestina Bapa Durna Bapa ing Soko Lima Sarawu Paduka Bapa Durna katuran Karaharjan rawuh Bapa Soko Lima wonten negari Ingestina Bapa Nemban Durna ing Soko Lima Oh astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumaranti sumaranti hawela hawela nuningge nggir tansah pinolinganing kawi dadan niring sambi kula sowanipun ingkang bapa ing Soko Lima mangga widodane sekala sowan kula namo kemareng mung kula ngaturaken pundi astawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak Prabu Ingestina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tamya karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecak nanging jengandika lenggah bapa menembaning Soko Lima kula naknan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Soko Lima nggir kawula naknan Bapa dene sira Dimas Kartomarmu. Prayogakna gurung adhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmu.
Lho di Dewaji. Sesembahan kula wonten ing Madya Pada Prapting Delan. Sampun mboten kirang mriki wisanipun ingkang ngrayipun Kartawarma namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabektinipun ingkang ngrayi kunjuk Sandhawada Paduka. Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana. Gusti Tompo siap diatur sembah lawan pun kakang. Ora liat pangestri pun kakang Wratakna mereka daning sun. Sangganing para soto kula kang padha gantung sibo. Yayi Dimas Kartawarma. Lho iki. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candi nggo jimat. Lan tatanan para wadya kula kang padha sibo ing suno diambabarake wigatining pasewakan. Menapa sampun paduka dawuhaken ing ngrai namung estu padha Kanjeng Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawu paduka Koko Prabu Baladewa. Ari paduka ing Ngastina ngaturaken pasegahan pono rami kunjuk Sandhawada Paduka Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing manduru sembahan kula Koko Prabu jagat wasisane ngubotoro wayah tur jagat Pati Indra Jolotiwaku Yayi sampun lo tampil karya bomba ora sing manaipun ing ngroko ing manduru asum pasgaripun paduka Yayi Prabu tumrap ing ngroko ing manduru. Namung kosok mangsulipun ing ngroko ngaturaken salam taklim kula katur ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Kula tampil karya bomba raos ing manah. Mboten langkung kasekcanan kinjeng kanthi kula enggak Koko Prabu Baladewa kawula nuwun. Sampun mboten kirang mriki wiswanipun ing ngroko ing Mandura. Mriki lenggan sak mangke Yayi Prabu Ngastina. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten samangke kula wantun ambaya ngrawuh jenang kula Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu. Kula mrayi wonten lepatipun ing ngrayi Parmohan Babarana pangabsami katingi ngrayi Ngastina. Dene kula kumawancang ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu ing Mandura. Yayi. Sampun ngantos wonten wiyos ing pangandika paduka kados pekaji jernyatanipun ingkang roko ing Mandura menika sinampiran pakaryan dados pamomong ing sanggaring kadang-kadang kula para sata Kurawa. Kula sampun ngantos katimbalan ing Wancirina lan katimbalan ing Wanciratri kula boten badhe suwala. Tertentu tansah mastuti sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina. Mas malaka selak raos ing maniku ning roko ing Mandura. Sasampunipun kula prapta wonten Gatriya Praja Ngastina dinten sak mangke. Kaselak raos sing manahipun ing Roko daya-daya ngawunikanipun apa to sababipun dening kengerak Roko katimbalan sowan. Yayi. Menawi keparang kawedharing kathah wonten kababarna nanging rai wadi tumraping sanggaring para kadang sentana. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur nitra kelawan ing Roko ing Mandura. Keparang lunut yo nganglulaken jangga. Nelingaken karno mastuti sabda pangandika paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana long-long rambyang ninggan driya liriwang candra kata Sumo ing dias katuritan limut kapyataning
Roji Ram Ramengdri Yo kekunging wang wisesa kasih ageng pali maramanipun ngeropeng Manduro tumuntun sak mangke kula atri ambah barono dateng ngeroko babakan perkawis meniko menopo to sababipun dening paduka Yayi Prabu amiji dateng pisuanipun ngeropeng Manduro ih wale-wale menopo agen kula hambuyongi dateng jengan jika Kanjeng Koko Prabu meniko istunipun sampun boten wonten ingkang kula toleh toleh malih ngemuti babakan perkawis meniko kejawi namung jengan jika Kanjeng Koko Prabu perkawis menapa Yayi? Sasampunipun ingkang rayi Buri Srawa gagar wigar anggenipun mengku dhateng Para Sembadra. Inggo sapriki hangayam wana papanipun Buri Srawa mboten purun wangsul dhateng negari Mandaraka. Malah kala mangsa sowan dhateng negari Ngastina tansah nangis ngrungkepi dhateng pepanggonipun ingkang rayi Ngastina. Koko Prabu dangu sangsaning dangu manah kula tumunten gadhahi raos welas dhateng kuring Buri Srawa jernyatanipun dipun menapaken menika tasih kadang kula piyambak monggo saben dinten tansah sowan dhateng garing Ngastina anyun tak dhateng gegembolaning raos babakan anggenipun gandrung kalian pun Para Sembadra lajan samangke Para Sembadra sampun wirengku garwa dening pun Harjuna inggih pun permadi. Iwadini boten kendhat anginipun tansah kepingin mengku garwa kalian pun Para Sembadra kawontenan mekaten handadosaken manah kula welas tumuntun sak mangke kula wantun-wantunaken mujo atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ngemuti babagan perkawis menika upamiya alit Buri Srawa menika nandhang ewah krana anginipun tansah gandrung kalian pun Para Sembadra sinten ingkang kecalan kejawi namung paduka duwe ingkang rayi Ngastina ingkang badhe dipun cucuk dening Kanjeng Rama Prabu Salyapati Mandaraka. Mila babakan menika kula pasrahaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu menggah sak mangke kados pundi anggenipun Buri Srawa saged kelampahan anyeti dhateng pun Para Sembadra. Koko Prabu jagat dewa batur jagat pangestu ngoro nuwun sewu Yayi menawi Yayi Prabu paring dawuh kemekaten menika ateges ingkang raka ing Mandura menika sinampiran pakaryan ingkang mokal kelampahanipun. Dhiripun paduka paring dawuh mekaten, "Oh inggih, sabab menawi dipun pitah, Sembadra menika sampun boten legan malih. Sembadra menika sampun boten kenya malih. Sembadra menika sampun pinengku dening kadang kula panengah. Inggih menika pun Arjuna. Mongko Buri Srawa boten kendhatangipun tansah gandrung kalian kadang kula pun Bratajaya. Mesinipun ingkang saged ngulir budi menika pun Buri Srawa. Dasaripun jagat menika dipun gelar menika mboten namung sak godhong kelor. Nanging jagat menika wiyar. Wanodya menika mboten namung Sembadra. Wanita menika mboten namung kadang kula pun Bratajaya. Nanging jagat menika kathah para wanita-wanita. Minggahipun para widodari mbok menawi Buri Srawa menika nggayuh widodari saged kalempanjer. Nyatanipun Buri Srawa menika atmajaning Nalindra.
Kanjeng Romong Prabu Salya menika kirang menapa? Upamiya purun minggah wonten ing Kayiwangan ngandhapaken widodari lajeng dipun gak jodhokaken dhateng purun Burisrawa menika kula kinten angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nanging saking pitanganipun ing ngroko ing Mandura ingkang sangat-sangat anggenipun menggalih babakan Bratajaya menika namung Burisrawa muta tuli kawontenanipun. Oh Prabu, wonten dawuh. Boten maiben dhateng kawontenanipun pun Burisrawa ing kados mekaten. Kula piyambak ngraosaken raosipun tiyang gandrung. Mesinipun Koko Prabu ugi ngraosaken kados menapa raosipun tiyang gandrung. Nadyan jagat menika dipun jejer-jejer wanita. Parandene boten saged wonten ingkang mlebet lenging manah kejawi namung wanita ingkang dipun tresnani mereka tumrap kula. Mila boten maneh menawi Burisrawa nggadahi sloga ingkang kados mekaten. Nuwun sewu. Menawi Burisrawa nggadahi sloga ingkang kados mekaten menika tumrap kula ugi boten maneh leres ngendika paduka namung mugian dados ing kawuningan. Mugian dados ning kawuningan dhateng jengandika Yai Prabu Duryudana bilih dereng dangu menika. Arjuna kaliyan Para Sembadra anggenipun mangun balewisma, mangun tembayatan sampun pinaringan kanugrahan inggih menika wujud talining katresnan, inggih menika wujud jejabang. Bratajaya Sembadra adhi kula menika sampun nglairaken pun ang jabang bayi ingkang patutan kan pun Janaka menapa inggih badhe kelampahan. Ing atase wong wis duwe anak, wong wis omah-omah, tumunten kula mbudidaya megataken katresnanipun Buris anu Janaka kalian pun Para Sembadra. Supados sak mangke Sembadra kula dhawuhaken kalian Burisrawa. Waduh, Yayi, nyuwun pangapunten. Duh, nyono cerak nyono sami mestani tenata Mandura menika satunggiling nalindra ingkang boten nggadahi raos kamanungsan. Sepisan kula wantun megataken katresnanipun Sembadra kalian pun Janaka angka kalih. Kula wantun damel siya gesangipun jejabang ingkang sampun nairaken dening Para Sembadra menika kala wau. Jagat Dewa Batur. Paman, wonten dawuh. Jebul Para Sembadra sampun kagungan putra. Samangke sampun wonten talining katresnan anggenipun mangun bali wis wontenipun kadang kula pun Arjuna miwah Para Sembadra. Wujudipun jejabang yang sampun nairaken soho sampun meruh padang hawa. Wih ladalah. Lah inggih menawi ingkang bapa ingsuk kula sajenan namung nderek kersa maduka anak Prabu Ngastina kula sumanggaaken. Namung nuwun sewu lho nggih. Menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing Kepatihan menawi jengandika tumunten welas dhateng jejabang ingkang linaraken dening pun Dewi Para Sembadra ateges panjenengan mentala dhateng kadang piyambak. Inggih menika anak kula pun Burisrawa. Sak menika tanganipun kantun awrat jejabang menika kala wau menapa awrat pun Burisrawa. Menika kemawon. Menawi awrat jejabang menika kala wau tumunten paduka mboten kersa damel srana supados Burisrawa kasembadan dhaup kanipun Sembadra. Lah inggih sampun mboten dados menapa nanging panjenengan badhe nyumurupi dhateng solah slaganipun anak kula Burisrawa ing kados mekaten menika. Malah nuwun sewu nggir mboten napa kula menika nglincipi carang apa-apa babar pisan mboten. Sawetawis Burisrawa sampun matur dhateng ing bapa ing Kepatihan risak kedagan menika menawi mboten kasembadan dhaup kalian pun Para Sembadra samangke badhe dipun nentengaken pejahi Burisrawa. Lho menika menapa mboten bebayani nggir tumrap kula babakan perkawis menika kedah dipun pitang. Babakan perkawis menika kula mboten maiben. Panjenengan ugi awrat anggenipun ngemban kewajiban minangka kadang werdanipun ingkang rayipun Burisrawa nanging tumrap anak Prabu Baladewa inggih awrat. Jer anak Prabu ing Mandura menika kadang sepuhipun Bratajaya inggih Dewi Para Sembadra. Lajeng kados pundi mangke surakipun para kawula. Lajeng kados pundi mangke raosanipun para kawula menawi anak Prabu Baladewa tumunten Wentala damel srana pisahipun Janaka miwah Para Sembadra. Lah menika Yai. Raos kula mbok menawi pamandhariya saged ngraosaken. Inggih, kula saged ngraosaken nggih. Namung semantena babakan perkawis menika ugi monggo dipun rembak kanthi sae kemawon. Sampun ngantos sing mangke
lajeng maduka anak Prabu masraken perkawis menika dhateng anak Prabu ing Mandura. Tumrap kula menika ugi mboten adil. Jernyatanipun menawi kula dados Nalindra Mandura, kula saged ngraosaken kados menapa raosipun anak Prabu Baladewa. Hi. Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Mangga ambangipun Bawaduna kados pundi? Ah, estunipun kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Jernyatanipun menawi dipun traju, kula menika ugi tiyang sepuh. Tur kula menika ugi wayang ripun badhe nemtokaken sinten ing badhe kula belani. Burisrawa menika anak kula piyambak. Janaka Sembadra menika ugi anak kula piyambak. Mangka sakmangke Janaka lan Wala Sembadra menika sampun peputra. Inggih menika menawi mboten klentu, tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambiwara. Anakipun Janaka kaliyan pun Wala Sembadra menika pinaringan nami inggih menika Raden Abimanyu. Mbok menawi ngaten, Ger? Nggih, bapak menawan leres. Tah. Mangka nembe kemawon mro dhateng Padang Hawa. Nuwun sewu, leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni, menawi babakan perkawis menika panci kedah dipun petang sampun ngantos sak mangke tuna tembe wingkingipun. Kula nyembangaken bapa tuna. Kula pitados kalian paduka bapa ing Soko Lima. Piye, Kakang? Miturut Kakang Penemban Durna, aku tak krungu penemumu piye. Nuwun sewu lho, Di. Nggih. Samrika dipun petang babakan anggenipun anak Prabu Baladewa menika nuwun sewu dipun tanting lair batosipun anggenipun ngrungkepi dhateng negari Ngastina. Liripun kados pundi? Anak Prabu Baladewa menika sampun saged dados pengayomanipun para sata Kurawa, pengayomanipun negari Ngastina. Ateges anggenipun lenggah wonten negari Ngastina menika lair batin, boten kok lair tok. Ning batin ya tetep ngrungkepi negara Ngastina. Inggih. Mila menawi panjenenganipun menika ngrungkepi negari Ngastina, menika ateges Burisrawa menika ya dudu wong liya. Burisrawa menika ya kadang dhewe. Burisrawa menika ya rayi piyambak. Tarta anak Prabu Baladewa menika dados putranipun Prabu Salya mengku garwa Dewi Erawati. Iki Bawadura leres. Nah, ateges Burisrawa menika rayi panjenengan piyambak. Nuwun sewu lho. Janaka menika ya rayi panjenengan piyambak. Samangke dipun bobot kemawon. Bobotipun Janaka kalian bobotipun Burisrawa menika awrat pundi kula nyuwun sewu. Bener kuwi Kakang. Ning sing dikon bobot mesti bakal bingung. Loh, mestine ora kena bingung Dipatih. Nek kepengin rampungi perkara ya kudu milih salah siji, ngorbanke salah siji. Ning nek kabeh abot ora gelem ngorbanke salah siji, ora gelem milih salah siji, ya wis wis rasa dadak nganggo perkara apa-apa. Burisrawa rabi ya karepmu, Janaka karo Siap Sembadra duwe anak ya mangsa bodho wae. Wis ngono wae rampung rasa dadak mikir Burisrawa rabi karo Sembadra. Ning kene ditanting. Ngono? Abot sapa? Nek abot para Sembadra karo Janaka ya wis tegese kudu mentala karo Burisrawa. Nek anak Prabu Baladewa kuwi abot Burisrawa ya kudu mentala karo para Sembadra, kudu tegel karo Janaka, kudu tegel karo bocah sing lagi lahir iki mau. Ya, aku matur, aku matur. Kakang dene ora kaya bengi iki lha. Tembungmu iso gawe rada padhang kahanan iki. Lombenge ora metu wayangan nek padha. Samangka dipun penggali panjenengan awrat budi menawi awrat ing ngrayi pun Janaka kalih Wala Sembadra ayo sami panjenengan sampun gagas dhateng pun Burisrawa nanging menawi panjenengan menika awrat dhateng Burisrawa ya kudu mentala karo Janaka karo Wala Sembadra samangka ngaten Burisrawa menika kadang panjenengan piyambak tur panjenengan mau nuwun sewu mantunipun Prabu Salya panjenengan saged temen menika awet pinaringan putra putrinipun Prabu Salya anggen ta menapa jenengan sampeyan sampun kula nggih menika pun Raden Wisata. Wayah kula piyambak. Kang tegas panjenengan anggen mangan bali semah kalih pun Dewi Erawati menika lair trusih batin sampeyan panjenengan kantun awrat rayinipun Dewi Erawati menawa panjenengan awrat Janaka karo Wala Sembadra. Namung nuwun sewu menika wonten gandeng jenengipun kalian anggen pun lair batin menapa mboten kaya pateni ning alas pun rampung. Napa mboten dosa? Dosa iki wernane apa? Sampai jaman-jaman kok ngerebuk dosa. Nggih, matur nuwun. Napa? Nawala. Oh. Dosa iki wernane apa kula tak takon?
Apa mana Prabu Kula dua menika boten saged nanggung dosane Durna sing nanggung dosane. Lho tenan kok. Lah niku dosane sapa-sapa tak tanggung. Ora bakal wedi. Dosa iki sing nak kok kene mati. Ketemu wong ya ora tau ana sing takon dosamu pira, ora tau. Pokoke anggere ning donya menika nganggo serban sing nganggo sarwa putih, iku sing sarwa putih, ketahe wong remesi. Perkara wong niku dosa napa boten ora kurang ngerti, sing penting ora wong remesi. Kula tanggunge kula tak dicampur dadi kula tanggunge. Pon kula tanggunge, dosane mateni bocah kula tanggunge, dosane megati wong mamah kula tanggunge. Apa tak tanggunge? Ampun jangan lalu, rombongan kula ampun nggo jangan lalu. Mengke dosa kula ajeng kula dumdum kali rombongan. Donas-donas menang-menang ning dosane wah sate kruk ketarane wong sing menang-menang tur dosane akeh rambutnya brodol kok nang ngre dibuka kok tengah iki kok ya itu dosane pirang-pirang ya iki gege cantre-cantre sing ngono kata dados sedaya menika sak mangke gumantung anak Prabu Baladewa katengi mawon panjenengan boten saged mutusi kula boten saged mutusi anak Prabu Durna menapa malih ugi boten saged mutusi sagedipun namung ngaturaken perkawis menika lah ingkang sampun ambil perkawis kedah saged mutusi perkara menika gumantung awrat dhateng pun Bresawa menapa awrat dhateng pun Janaka lah rusyanipun napa rusya niku lho sing kudu nanggung resiko resiko ini pun ini menikah meraya awrat para sembodro berarti Durna waktu berarti antar terus benar anak Prabu Baladewa menikah buatan lahir batin wonten garing istina ini anak Prabu Baladewa menikah lahir batin wonten garing istina oh tegesipun penjeneng wadiwan sampiri pakarian yang ngawrat kemawan pulau kinten sagah melaksanani menikah meraya lahir batin ya sigro-sigro yang permono bonco sigro ngrakit nawang sesong nalindro mbek marwa sing sang atri kumulung mangrempak Katriku mulang mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri-kiri. Waduh. Menawi caranipun mekaten kula menika persasat dipun pojokaken dhateng kawontenan. Lho semangga datang patuko kanjeng Gusti Prabang dipun menggalih perkawis menika nggih. Jayi. Samun ngantos kula menika dipun kinten setunggiling nalendra. Ingkang boten cukup dhateng kesagahan kula lan kewajiban kula. Minangka dados pamomong ing para kadang-kadang kula Sata Kurawa. Ateges menawi Burisrawa sang mangke gagar widaranganipun dhawuh kalpun kula Sembadra. Padhetipun entengaken pejahipun Burisrawa menika kula derek kecalan. Kula dinten sampangke samulo tetepaken. Samun ngantos kedangon kula mapan wonten negari Gestina kula nyuwun pamit. Kula badhe njungjuk dhateng negari Durawati. Yayi Prabu Durawati Wara Sembadra samangke menawi boten purun kula boyong wonten negari Gestina. Wah, nagan kadangkat kula piyambak rawe-rawe rantas malah-malah bangkai kula mutung. Thank you.
aturaken panuwune kenton Mbah Pindhan. Awah, sami-sami. Rai boten saking kula tulung, kula pinten. Kula Prabu Baladewa boten bari sangga nampi kewajiban menika. Oh, kula sampun ngertos. Estrimu nama Prabu Pandura menika nak kados pundi. Ah, samangke saenipun gandeng. Anak Prabu Baladewa menika nembe paring pangandikan. Wong sing jeneng paring pangandikan menika iso tenan, iso goroh. Tegese iso tenan, iso goroh. Iki mau nang kene ngene ya Dipati. Anak Prabu Baladewa sagah bakal megatake katresnane Janaka karo Wara Sembadra. Wara Sembadra diboyong marang Negara Ngastina, terus anake Sembadra sing jeneng Abimanyu mau dipateni. Nggih. Ning niku ora lagi omongan. Nggih, nggih. Sing jeneng wong ana omongan iki iso ngapusi. Nggih. Mula jangan Anak Prabu Baladewa menika ngapusi. Ah. Saenipun dipun ketamaken para Sata Kurawa dipun pandhekani Adipati Harya Sengkuni ing menika dadi cucu ing ngajurit. Sampeyan iki nek ra goleke gawean kula ngapa ta? Aku dadi kula sing kudu dudu dadi cucu ing ngajurit. Kurawa niku nek karo sampeyan mesti manut kabeh. Oh, nggih. Kurawa dijawi supaya niti periksa Anak Prabu Baladewa. Mengenai Anak Prabu Baladewa menika estu-estu sawanten Negara Ndarawati megatke katresnane Janaka kalih para Sembadra sartane Boyong pun Abimanyu. Nah, niku ateges Prabu Baladewa menika pantes dipun inggahaken wonten pepanggunan, dipun sembah kaping 1000, tegesipun netepi dhateng pangandikanipun. Nggih, nggih. Ning nek, ning nek, ning nek. Ning ning nek ora? Nggih. Ateges Anak Prabu Baladewa menika namung goroh. Wajibe wong gara menika aja ditepi pangapura. Rencak ning dalan. Oh.
anak Prabu Baladewa mateni. Weh lah. Sampeyan iki rumangsaku sore-sore kok wis mateni wong loro. Loh, kok niku kudune mateni wong enem. Nek mateni wong enem, ah kula enggak ero. Oh. Pendhita nek kulinane main ya ngono kuwi. Mateni wong loro mboten apa-apa dipati nggih. Abimanyu pateni, Baladewa nek ngapusi pateni. Pun pokoke kabeh sing kira-kira ora manut karo wong Astina pateni. Nggih. Mengke mung kari turah wong loro sak donya ming kula karo sampeyan. Nah, bungai. Ya nggih. Nggih, Kakang Duna nggih. Nggih, Pak Mandaryo. Wonten dawuh. Soto Krawati pun midhalaken. Sendika ngestaken dawuh. Melapat tindahipun Kakang Prabu Mandura. Menawi ngantos dura. Anggenipun badhe mejahi dhateng Atmat janipun Sembodra, Twin Boyong Moro Sembodra. Kula ora sudi negara Ngastina kanggonan Nata Mandura. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bondo tangane kerincung sikile. Bondo, bondo. Lebokke Pak Kunjaran. Lebokke, pokoke dibondo terus lebokke. Nggih. Dewate, pripun? Sesuk kula nek pentas ora arep godolep, Dewate. Burung apa-apa wis ayo. Ning niku jajane le seneng nek pengen ten iki. Mengko teng omah do nangis kabeh. Nggih. Mergo do ora duwe pemetu. Ah nggih. Nggih. Kartu warna wonten ing balaning adau. Budhana kang padha sibing sun kudune datun. Kawula nuwun paramatal pasilan. Nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartu Warna. Purno gadining pananggilan. Sanata sawetara kedaton teluk saking dampar kula kedampit gambaran gading kadhalangan sanggaring para banjeti manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabun. Gawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katon gumebyar candrane. Yeah.
satu bayi ya. Kita ke Sriwis Prabu Baladewa. Suwe ora tak tumbak iki kula kuat to lah. Kuat. Yakin. Oke. Medak. Lah. Sepi. Bu sini ngumpel lo ya. Kaget raos sing manah kula.
Gusti kula ingkang sinuwun ing panduru ngawingkeng abdipun Pati Prakuto. Ketingalipun medal saking pasewakan negari Ngastina ketingal mboten karenan penggalihipun. Menapa kula nandhang kalepatan? Menapa kula klentula kebarang kula dumadung dawuh. Sinuwun. Sinuwun Mandura. Sinuwun Prabu Baladewa nyadung dawuh. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngon. Bah, lah kok tadi ketemu lelakon sing kaya mengkene. Enten apa ta? Enten apa? Menawi kepareng Mbah Baruna dateng ngabdi kematian. Prakuto, wonten dawuh. Ora nyono babar wisan. Yen pangkatku saka negara ing Mandura Prapta negara Ngastina iki jebul tinemune aku kebegan lelakon. Ing persasat suduk gunting tatu loro. Gunting niku nek dingake tatu loro. Nek didadekke siji nggih mung tatu siji. Kowe nek ora guyon ngopo to? Kowe nek ora sembrono ngopo? Mbok yo ngerti karo kanane Baladewa. Ngerti karo pasuryane Baladewa. Tak kandhani. Iki aku lagi menggalih apa? Kahananku piye? Kudune kowe ngerti. Kowe ngrangkani Ratu Mandura wis pirang taun? Nggih. Nggih. Ning kowe ora tau apal karo aku. Penggalih kuwi lagi seneng, apa penggalih kuwi lagi ora seneng iki? Kudune kowe nitik, kudune kowe apal. Nggih. Nyuwun pangapunten. Wonten menapa? Aku entuk kewajiban. Kewajibanipun nek tak kandhake nang kene mesti ora matuk karo kewajibane Baladewa. Lho, lha sae napa awon? Perkara elek karo becik iku mantuk meneh nonton saka kendi. Oh, nggih. Lah terus tutno laku jandraku. Wonten pundi? Nang Ndarawati. Lho, kuwi gatosipun adus. Ana perkara? Nggih, nggih. Lah berisik guyang-guyu tak pecah ndasmu. Nggih. Nyuwun pangapunten. Aran ciri-ciripun kula ngantos menika. Mangkat dina iki sewawi kula dheraken, kowe aja adoh-adoh saka aku. Apa perintahing Baladewa, kowe nyulayani aja takon dosa. Tak lereni ngono dadi patih. Oh nggih, monggo sinuwun kula dheraken. Ayo Prakuto. Asriti noning pasewakan Sireu, sireu, kakak
tino ning pasewakan Pusana Sutra. Sasongko wayahnya lagi lumaras mangrengko lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring Keswa Jalatri kapitan ing Surya dening Wangkawa Handra sumembur
saking salira. Risang sekaring narendra lela lela risang sekaring narendra sukmeng nala prom setyo asmara dewa dewataning sukmeng nala salira madebya debya sang nata ngandika alon om ning wangsuk mono madi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning ubadara Koko Prabu ndadosaken ngagat sotaning manahipun ingkang rayi Durwati Rawu Maduka kepareng kula ngaturaken pasegan pono krami Koko Prabu. Yo Kresna. Ndak tombak karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Bayi Tampan Lono Yayi Prabu. Kula mundi nggo jimat paribedayan ana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengan dika lenggah. Yo Yayi Prabu kaya wis ora kurang kepenak. Kakang Prabu aku ngaturake sembahku katur yo Kakang. Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Yo. Bratajaya lara ireng dak tampa. Siadi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat Pangestu nipun Kakang Tampanana piye? Anakku lanang yo atmajamu. Ora kena sambe kala apa-apa. Pangestu ning Kakang Mandura tansah pinanganing kawidadan. Syukur, syukur Sembadra. Kula ngenthan kanthi becik. Kuwi talining katresnan antaraning kowe lan bojomu. Iya, Kakang. Oh. Nadan ingkang putra mringgatanipun Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Tetuka tak tampa. Ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanana, kula pundhika jimat paribih. Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki tak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Diweji kula aturaken sembah bekti kunjuk. Kakang Pati Udawa tak tampa tiba sepadha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah diweji ing Mandura. Yo, Kakang Pati Udawa kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nuwun sewu, sampun kinten kula kuma lancang. Ndadosaken kaget raos manahipun ingkang rayi ing Durwati dening rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah mengko suraos ing kados pundi kepareng kula nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Kresna iki kula wonten maring adawuh wale-wale apa praptanipun Kakang ana ing negara Durwati sepisan tilik marang rajaning si adi sak kulawarga tungkap angka loro wis sak trepe pun Kakang menika dadi kadang werdane urut Bratajaya ya si loro ireng anggone entuk kanugrahaning dewa wujuding putra Gone wis mangun bali wisma kelawan Si Arjuna wekasan pinaringan talining katresnan wujude atmajaning Sembadra. Inggih. Kaya ngapa bombong penggalipun Kakang tan murunga isih ana ingkang nerusake lajer sejarah Mandura. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ya men ngene Kresna. Setemene Prabu aku iki bakal matur ngersane Gayu Prabu Ndarawati. Kepareng kula cemadhong dawuh. Wonten mangandika menapa Koko Prabu? Sembadra kuwi rak ming dudu adimu tok. Nanging pun Kakang ku ya minangka dadi kadang werdane Sembadra. Inggih. Monggo kabagyaning Sembadra iki mengkene mau persasat tumplak punjen sinundul puyuh kaya kejugurukan wukir sari klepaning samudra madu. Kula wangsa ing Mandura dene adiku wadon Wara Sembadra wis
gendong dotong dotong wujuding punang jabang bayi ya kuwi atmajane si Abimanyu. Eh kasinggihan mekaten. Kabagyan iki mengkene mau aja si Adita ing ngrasakake ana aja mung kula warga Ndrawati sing padha ngrasakake ning tak jaluk kabeh supaya rata tegesipun ngados pundi. Pratanipun Kakang ana negara Ndrawati yen dikeparangake aku tak mboyong Woro Sembodro lan si Abimanyu. Ora ketang mung pirang dina sarta munggahe sesasi munggahe meneh setahun. Woro Sembodro men mapan ana ing negaring Mandura sebab kabar sing nak tampa dina iki Woro Sembodro nedeng ditinggal karo Janaka ya Permadi. Mula kabagyane Woro Sembodro nggone momong atmajane ya kuwi si Abimanyu apa mbok lilani lan mbok keparangake pun Kakang uga bakal ngrasakake. Momong lawan atmajaku si Abimanyu marang negara Mandura. Eh, Koko Prabu. Estunipun kula mboten wantun badhe anduwa dhateng parang Maduka. Jernyatanipun Sembodra menika tasih kadang Paduka piyambak. Namung semanten Purbawasisa wonten astanipun kadang Paduka pun Bratajaya. Lara ireng. Mono dawuh mopo Kakang? Kadangmu sepuh Kakang Prabu Baladewa rawuh kono ing negara Ndrawati ing wigati. Kepengin ngrasakake kabagyanmu. Kepengin ngrasakake kabagyanmu. Nggone si Adi wis kagungan putra, ora ketang mung sedhela leganana penggaling Koko Prabu Baladewa supaya si Adi budhal. Kelawan atmajamu si Abimanyu mapan sawetara wektu ana ing negara Mandura sinambi ngenteni timbuling. Ya kuwi si Permadi, ya bojomu si Janaka Woro Sembodra. Wanodya yutama ngambararum ngambararum sang kusuma ong ong gembrang-gembrang yen ngandika ong piye Sembodra Kakang. Aja kinira lamun Kakang Prabu Ndrawati ban cindhe ban silaten. Upama Kakang Prabu Baladewa bakal mboyong aku lan anakku Abimanyu. Prapteng negara Mandura aku ora bakal selak. Sinambi ngenteni ya kuwi rawuhe Kakang utawa Raden Janaka. Ngono wis sawetara wektu ninggal marang kasatyan ing Madukara. Dadi Woro Sembodra gelem tak boyong marang negara Mandura. Kakang Prabu dosa apa ingkang bakal ndak sandeg? Yen to aku wani anduwa marang keparenging Kakang Prabu Baladewa. Alah dalah. Wah, ya ngono kuwi Sembodra. Merga Ndrawati lan Mandura kuwi loro-lorone ngatunggal. Mandura ya Ndrawati, Ndrawati ya Mandura, mulo jero kok bedak-bedake. Kowe mapan ning negara Ndrawati tan ora beda kowe mapan ning negara Mandura. Mula Kang Sangga kowe ayo bareng lawan pun Kakang. Anakmu gendongen. Kresna aku njaluk pamit daya-daya kaslak kepengin nuduhake Woro Sembodra lawan garwaku ya Mbak Yumu Erawati supaya bombong penggalihe. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sembodra. Ana apa? Ayo mangkat dina iki. Ayo Kakang Prabu ndak direkake Kakang Prabu Mandura. Thank you.
Wirikata Dyan Gatotkaca tinon mapak. Tinon mapak karka suta kapira Kresna. Parto manahar sakti nira ing ujaran wangwang. Lho, Gatotkaca wonten ing barat. Lah kok dadi sajak? Ora jenak nggonmu ngabiyantara ngersaning wakmu Indrawati. Nuwun sewu. Mula tanteges kula Cubriya kaliyan Kanjeng Prabu Manduru babar wisan boten. Namung sak pengkeripun Bibi Wara Sembadra kaliyan kadang kula Dimas Abimanyu. Ingetipun gendong dening Bibi Wara Sembadra. Pangraosipun ingkang putra ing Pringgondani. Raos kula kados melang-melang ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Menawa dipun parengaken kula badhe melapat tindahipun Kanjeng Prabu Manduro. Sajake kowe Cubriya, mboten berkawis kula Cubriya. Namung semanten lho, namung kira-kira jejagi iki mawon. Ya, kula cah bagus. Panggraitaning atimu tan prabeda kaya ranta maning penggaling pun wing Durawati. Mangkato. Awat-awatono saka Dirgantara. Yen pancen ana bab sing ora prayoga, purba wasu tak pasrahke marang kowe gar kanca. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki, Duri. Eneng apa? Sak pengeripun Kanjeng Prabu Manduro. Pangraos kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Kowe iki ming tiru-tiru tembunge Gatotkaca lha ngono. Mboten, Kakang Prabu. Mbok ya wis, sing lantep panggraitan iki Gatotkaca pancen tak akoni. Yen kowe kuwi rejanjane nak ming cemongol-congol golek pendhok supaya ketok, ra ngono to? Panjenengan niku mbok sampun kados mekaten. Setyaki, wonten timbalan. Ora usah dadak matur sing werna-werna mangkato. Plampaten tindak ing Kakang Prabu Manduro. Rasaku ora penak, Setyaki. Kula nggih mboten penak. Wis ora usah dadak melu-melu to mangkato. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Udawa penak ora? Sekeca. Ya wis nek penak neng kono wae rasa melu-melu. Ampun ngaten kula badhe nderekaken Yai Mas Setyaki. Kanjeng Diweji. Sing ati-ati Kakang Pati. Dewa Narpati Dwinares
Dwinari Swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon. Marang Dyabanon sinawi. Oh. Kakang Prabu. Piye? Kaget atiku bareng ora panglingi kira patih Sengkuni karo Begawan Durna. Iya, pancen bener. Ngendi kamu duk sekawit bakal mboyong aku neng Praja Mandura lah kok dadi malah ana Sengkuni karo Durna iki karepe kepiye? Kusik, para Sembadra, kusik. Aja kaget. Setemene kowe tak kandhani. Nggonku pengin mboyong nglawan kowe ora kok jumujuk marang negara Mandura. Nah iki mau janjane pun Kakang saka negara Ngastina. Wondene dawuh Kyai Prabu Duryudana banget bombong marem seneng penggalihe merga wis krungu yen krungu kabar yen to Janaka nggone mangun bali wisma kelawan Sira Yayi Bratajaya wis pinaringan momongan. Mula kabagyanmu iki mau akeh sing padha kepengin ngrasake. Lah, karepe Kyai Prabu Duryudana kersane sadurunge kowe prapta ning negara Mandura, kowe tak kanthi dhisik ora ketang sedila mampir ning Ngastina. Inggih, nggih. Margi menapa ingkang raka menika pitataning jalma unusaning titah. Sinten sing boten remen menawi saged kampiran satunggiling putra satriya ingkang kalukengrat mbok menawi sak mangke saged paring daya kekuatan dhateng Sanghyang Parasata Kurawa. Arek ngono to Kakang Durna. Kakang Durna. Kakang Durna. Nan. Rak ngono ta sampeyan iki ngematke apa? Ngematke Sembadra e. Oh, lah kok dadi kaya ngono Sembadra. Ai seneng ora jeneng mokal, ora seneng. Bocah e wis lah isih cilik, isih bayi. Nggih. Kamu mesti wis kaya ngono tadi Pati. Nggih, nggih. Banjur lambene barang mak yek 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 ora. Mbah ya wis. Nek didelok saka sikil lah gede sikile ingkang garwa. Prek. Sampeyan niku senengane ngecek kare kula niku kok ora ngecek apa kula tak takon. Lah nggih kula niku mung ngomongke upune wae gedhe pupu garwa sampeyan. Nggih, nggih, ning atos. Nggih. Menika kersanipun kados mekaten. Lah mula saka kuwi Sembadra, kowe ben diderekke Patih Seng Paman Patih Sengkuni lan Bapa Durna. Wondene Abimanyu saka tresna tresnaku karawan anakku lanang Abimanyu lilanana tak gendonge tut wuri kelawan lakumu. Apa kudu ngono Kakang? Ya kudu ngono. Merga pun Kakang saka tresnane kelawan Abimanyu kepengin banget aku gendong Abimanyu ra ketang sedelo. Tak kudange anakku si Abimanyu. Ing kagiat risang kapirang urinangkul kinembet kembet dosang reknaning bawono. Bener nger Sembadra, bener bener ngendikane kadangmu sepuh ing Mandura ngono kowe mlaku dhisik karo aku karo adipati Hadi Sengkuni wondene anakmu ya putuku si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa. Si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa kowe tak gendong lho. Kok njur ngalup kaya ngono. Anu. Oh, Durna. Nggih, mboten, nggih, mboten. Kajeng kula menika supados mlampah sareng kaliyan kula. Lah, rak ngaten. Ampun nganti disenggol ati kula api si Sembadra. Oh, nggih, tak kedhawuh. Piye, Sembadra? Aku percaya marang Kakang Baladewa. Anakku Abimanyu tak pasrahke marang panjenengan aku. Tak mlaku karo Patih Sengkuni apa dene Begawan Durna? Ya wis kono tak gawani anakmu aja kuwatir. Apa kowe ora percaya karo aku? Ora ana jamak lumrahe aku bakal nyengsarake karo anakku dhewe. Abimanyu kuwi getihmu padha karo getihku Wara Sembadra.
dinututi lamun gatututan. Lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Urang kono magawe gelar ira wangwang. Tanpa sroba-sroba ngajar Begawan Durna. Dasarmu apa sendaki sengit? Loh. Neni papan aku weruh Durna. Tanganku gatelan kudu jotosi cangkeme. Walah ta. Nggugu karepe dhewe. Tur dasare. Niatku mung bakal nungkuh tindake Kakang Mbok Wanasembodra. Jarine mau bakal diboyong marang negara Mandura. Lah kok bareng lakune tindake karo Rasata Kurawa. Monggo aku ora pangling marang pangadining Sata Kurawa mesti bakal gawe sengsaraning Kakang Mbok Wanasembodra. Kartamarma ora mbalekke. Kakang Mbok Wanasembodra karo anakku lanang Abimanyu aja takon tak babati kamanmu. Wah, gugu karepe dhewe. Sugal ucapmu babamu. Ora mundur saka papan kene. Ora meneh dalan karo para soto kula tebak dadamu ning marganing patimu Singolena prating lalis karo marmu. Oh,
kanca ngamuk. Ayo, Kurawa arep gendak Sikara karo Bibi Warasembodra. Katon banget gone bakal mboyong Bibi Warasembodra marang negara Ngastina. Ora mbok balekke adiku Abimanyu, ora mbok balekke. Percayi sirahe. Waduh, kacau. Siwa Durma Gati ora mbalekke adiku lanang. Oh, pok lakon Kurawa keduga nandhiki kridane Gatotkaca. Wah, Gatotkaca cabal. Cabal Gatotkaca. Ula duwe niat apa-apa Kurawa bakal mboyong Walacembodra. Sayekti mung kepengin kanggonan Walacembodra lan anake ya kuwi Ci Abimanyu. Ula duwe niat apa-apa yakin sumpah. Kaya ora apal karo watake Kurawa. Ingkang demen gendak Sikara karo sak pepadane. Ola Gatotkaca. Yakin ola. Ora gelem balik lak amuk Kurawa. Gatotkaca cabal, cabal Gatot. Gatotkaca arep kowe otot kawat babi anu balung wesi ning kowe ngamuk Kurawa apa dikira kowe kira-kira iso ngalake pusakane Harya Citraksi. Kowe malek wesi mungsuhe ya wesi iki Kiai Sebe lele nopange ndang tabrak wesi mungso wesi asu anu am biar sirahmu eh. Kecelakaan kali. Aku tadi bane montormu tadi angka 8. Cit. Gagaruta. Aduh. Aduh. Tangi nek ora apa-apa. Aduh. Wah. Re kane. Re kane iki Gatotkaca niku apa kondange oli otot kakung kawat otot kawat balung wesi nini niku satriya gegegawean Susuralaya kabeh awake diganti wesi iya otot kawat balung wesi susung gegolo mripate Suryakanta. Kampleng dasmu lho. Lha aku lho ngomong apa? Mripate Suryakanta. Tangane linggis. Di drijine gunting. Dramaan papa pacul. Ah iya. Bobokonge dream. Uyuhe wedang kopi. Terus re kane ajeng kula tandingi nganggo pepesi padha wesi. Ha iya. Sesebe. Kula gas, Man.
melaku 180. CBP speedometernya mintekan 90. Kok melaku 180 ki speedometernya sopo? Pon kula karai. Oh. Kakak karburatornya kula ganti stum. Oh. Dah malah halon. Neng rosok. Bu banter pak. Pon kula incem. Gatot kaca kula tabrak CBP motor. Lalalala kok mabur. Sopo? Gatot kaca. Kowe? Entuk buk. Jedier lekar. Rusak man. Ah iya. Wah kacau. Ganti pelek. Ah iya. Peleknya kaya ngono. Ini ki pecah. Plentongnya hilang. Diganti melipat sampean bol. Prek. Tadi poh mantar gak diusung iki lho nek ra wong digdaya ora bakal kelakon ila dalah piye iki nek nganti kadenangan kaya mengkene nggih anak Prabu Baladewa kula semanggaken perkawis menika nggih anak Prabu Baladewa menika kados pundi lelampahanipun. Trapsilaniro ngaco makan astari rokale astani rokale pisan yen ngandika magawe apronto yen ngandika magawe apronto Toro, wayap toro jagat. Koko Prabu. Nggih. Ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kanan anak kula. Inggih menapa ning gendang loro temon. Wis kagih jajal. Sawangen. Apa sira yayi ora mesake karo kahanane? Ing atase Lesmana Mandra kumara kuwi anak ratu.
kuwi putra Nalindra. Lah kok sandangane ting srembong kaya ngono? Mergo tresna ora klakon, sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Loro Temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapak Durna, oh kula wonten maring adhawuh. Mesinipun Bapak Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana. Ing ngatasipun putra Nalindra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados-kados putra Nalindra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula ben Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Mangka lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun momong datang putu kula ben Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa. Inggih, nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthir harja sak praptaniro Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang Kalimantabe tinebekna ing iladuni dumawaing tawang-tawang Siwa Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Wonten ngarsa maduka wa Siwa Kresna. Kresna sinayang manggelung. Jagat Dewa Bathara, iya nggih tak tampa. Pangestuning Mandrawati tampan ana. Kula pundi engga jimat paripe dayana ing kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan geganti laning ati kula. Inggih menika Endang Loro Temon Kulon Progo. Endang Loro Temon Kulon Progo. Temon menika rak Kulon Progo. Kuwi atmajaku, atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi Endang Loro Temon. Wah, piye? Kula nyuwun dhaup. Kula nyuwun dhaup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, kanca sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wak Mandrawati yen kowe pengen dhaup karo Endang Loro Temon. Kacarios Wandrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging gonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Ndarawati naminipun Endang Loro Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yume Endang Loro Temon? Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wonge nekat tok. Rung tau ketemu ya apa kok tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Loro Temon ajeng kula dhaup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana. Wonten dawuh wa. Kaya aja jejereng wirang karo wakmu Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Loro Temon. Sing wigati Endang Loro Temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu ndereke karo wakmu ing Mandura. Aku ingkang kajibah nglamarke Endang Loro Temon. Nek nganti Endang Loro Temon kok kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu.
Ditampa, endang loro teman ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wewenang tumraping endang loro teman kuwi dudu awakmu Indrawati. Nggih. Ning endang loro teman dhewe. Disronto sawetara mengko anakku tak tandingi yen mancen anakku keduga sarta gelem ladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal wawel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara nanging yen to mengko anakku ora gelem ladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ingkang nalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana Sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone ndang loro temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendewa pinentang men sempal apa piye lambe kok gendewa pinentang lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules jangges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane ndang lara temen niku sasat ati kula wis ora kuat jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku ndang lara temen pon ping papat kula niki ngimpi ketemu endang loro temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami endang lara temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wa iya iya kula meng cerita iya iya kula kepengin suwita lan Raden Lesmana Mandra Kumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo endang lara temon endang lara temon kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak keke kowe waton kowe dadi tekku endang lara temon boten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku boten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis nek nangis niku wegah nek guyu niku purun cetha nek endang lara temon purun kalih kula boten sronto rasane ati boten kuat nyawang endang lara temon kula glandang wonten ing patenggan sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki nang kene piyai sepuh kabeh kula bapa endang lara temon kula tibake enten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung kula grayak-grayak tak kira endang lara temen teng jejer kula bareng kula grayai kucing candramawa kucing jaratan keparat kucing kula candhak kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutup kuwi bantale kon malik bantal kula walik tinggine mubal
terus sari meneh. Sari meneh. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rung tutup niku bantale diwalek iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang loro temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule mi ayam. Sirsirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi terus mana? Oh, aku kira tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mi ayam teng lor Pertapan Soko 5, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis satok gagas karo gagas. Mulai ingkang saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang lara temon kepareng kaparingna dhateng jasad kula. Menawi wa Prabu mboten marangaken Endang lara temon trimah kula suduk salira, mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan, ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami balwacana kasaru ingkang nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan utusan lengkar kadembal iku ora petruk semawur kula bagong dumrojok tanpa larapan kanya cingap kang sambya mulat. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng atmaja kula pun lesmana mandra kumara. Menika kadidene sowanipun panakawan. Lho la iya la kok. Iki petruk karo Bagong Dumrajok tanpa larapan sowan ana ing negari Ndarawati. Sajaya ana wigati. Kresna Timbalana, apa wigatine petruk karo Bagong mau?
Koko Prabu lenggah ing Rangu Merayogi. Yo. Petro sawise satoto asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe. Padha rejo sak praptaniro kono kawan Petro. Nunamit pasang kaliman nabi tinebena ing loduni dumuk tuwang tawang tuwang sinuwun. Inempano ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sami kula sowan kula. Iya ya Petro ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe. Dayanane ing asantosan sinuwun. Ana kawan Bagong padha rejo sak praptanira. Tan sampi nayongane ing kawidadan niring sami kula sowanipun ing abdi pun ana kawan Bagong. Masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Bareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing mangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanane ing kasantosan. Hi, ponakan Petro. Padha rejo sapratamu. Sinuwun Mandura. Ya. Milujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanane ing kasantosan. Ponakan Bagong padha rejo sapratamu. Neneng sambi kala tansah pinayangane kawidadan. Bekti kula konjuk. Yo tak tampa. Yo padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Nggih. Sinuwun, Nduk, Mandura ki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Heeh. Mula nek dhek keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya, kudu imbang. Heeh. Ah, panakan Petruk padha rejo sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh, ha. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong padha rejo sak praptamu. Lho, penemban duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula konjuk menemban. Iya ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya ya Bagong wis ora kepenak. Petruk padha rejo. Ndara Sencaki wilujeng. Bagong padha rejo. Ndara Sencaki wilujeng. Petruk padha rejo sak praptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula konjuk nggih, Den. Yo. Bagong padha rejo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula konjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ra tau dolan ing Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi seminggu. Om dadi RT seminggu kok ngglelengmu murah jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae tro iki ki anu ya apa jeneng iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kebareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron klapa. Apuranta ambo pilumun telepat kula nggih kula monjo atosa paduka sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwang mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa pono kawan? Mugian dados neng kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming telu mboten. Ning papat. Papat sapa wae? Sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng, kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur.
Iya. Teng langgar sisih kulon dalemi bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le, kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nang ndi, Gong? Mbok kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak keke kok. Lho. Arep tak keke. Heeh. Amergane, ah wis males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampuh kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe saya ora iso omong. Mbok kuwi kena penyakit corona lho, Tru. Corona itu udah penyakit bisu kok lho, corona. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Serep menika dipun aku dening anak, sawetara Bambang Serep menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowanane ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" "Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon." "Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." "Lho. Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Iya, wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa." "Welah, kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tanu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri." "Berarti betul." "Heeh. Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh. Wis cekak-cekak truk gak dilamar, kita iki ya kayak dayang ini ki gak wales mana barang kita ya mengarjo kepengen ngarep ke Endang Loro Temon ini kudu disik, disian ini nganti adewi kalah disik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagol kako gelanatine weh karaku malah ngerkosa li neng-nengi karo Bambang Senet ngguna iki Dora Trimo Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon nek adiwe nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye, Gong? Kowe gunane apa nggawa aku?
Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Indang Lara teman, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh, Tru. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sakarep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresno karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab, mung perkara kalah karo Lesmana, anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuruni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Mlengking saking menika Sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Dalor Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Nindang Lara Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adhi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna. Nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Indang Lara Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Indang Lara Temon, mergo Indang Lara Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adren nggone mboyong Indang Lara Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Ponokawan Petruk. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen ten Indang Lara Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Ponokawan Petruk. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang wora-wari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sori, ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Indang Lara Temon ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku ngetoke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Indang Lara Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar alus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyentih-nyentih kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Narendra Titis Sanghyang Bathara Wisnu lho. Koming sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wis, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat to. Ngono iku kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun dicangkem engko nang melu omong. Tenang wae to.
Niki ora perkara kalah dhisik, ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ning dalara temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek ento anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjang Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sang wong. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya mau dipati. Ngawur, ngawur. Brahma. Ngawur. Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng riki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng riki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Darawati. Monggo sampeyan nek ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa ngelakon Darawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dawuh karo lara temen. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng riki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Darawati? Rawe, rawe antos. Marang-marang bakal putung legane atiku. Manusia maring jajaran syukur kaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kowe ngatasi derajat gede balmi tilukur wong elek nyolok mripatmu Bagong Andrewili ucape kaya kurukun segrojokan nerwetek kaya bete sepun bapak tegaran. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Eh. Eh, hmm. Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Radeni wong ngene iki sareh. Woh. Tapi ya tengah ora dadi. Sareh, sareh. Udah rasane bake simbal bareng apa kowe? Sareh. Lho, njopo wis gayeng, Gong? Ayo sing arep linggo sing mburi muleh. Lho. Arep linggo sing mburi muleh ora. Aran Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Eh Bagong kowe kita jarmu kan? Oh iya ndek lali. Kowe tak jarmu kan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sang dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye to kowe? Kowe mau apa? Kowe mau ngomong apa? Ngrasani Yai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Yai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Semana Pandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu, anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek Endang lara teman bakal digarwa dening Semana Pandrakumara. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iki. Gong gagah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ana iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh.
santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Bladewa. Nun, tegese kowe nek ora Bali wani karo Bladewa. Nek ora gelem takon Bali, tegese kowe wani karo Bladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong, ngebagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Kula tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luang kula mati teng riki, walah dalah uga. Tegese kowe wani karo Baladewa, sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa, ngendi papan loneter kate dayan. Diar. Aku ditenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti bapakne om nek trek ati dayan. Nek pancen wani karo bola diwong ngendi papan wong nek trek ati dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ra masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane tetep ayo dicacal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon Mbayong Endang Loro Temon. Wah, mati dereng aku bola cah edan lan bagus. Ayo, metu ta bola. Wah, menungso ra tenan. Dan wong sing nantang dhewe kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Kok Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Ah, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, ha cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo. Kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang baku aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan bae ora gelem metu njaba atok kene-kene. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marai Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabrek tenane. Ora minggat aku sing arek iki gagal. Iki mantane lanang ala. Aku ra melu-melu Bagong. Ra melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kojlok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Disenani kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah ngunak-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe nek iki ya ngono.
kahanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah?